wassalamu ala sayyidina Muhammadin Nabi Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ahli tuqa wal wafa. Qala subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Kepada sedaya jamaah pengajian rutin kita Al-Adkar, mungkin sedaya yang hadir berkemuliaan dari Allah Subhanahu wa taala. Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman salallahu bihi tariqan ilal jannah. Sapa wong sing mlaku golek ilmu, monggo wong bakal digampangno karo ilmune mlebu swargane Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Kita lajengaken sampai bab ma yaqra'u 'alal ma'tuhi wal malbuhi. Wacanan sing diwaca nalikane ing atase wong kang lara lali, lara nama majnun, lara gila, wong sing pintu. Wa fi riwayati yang dalam siji riwayat wa ja'ala yaqra'u umul kitab, maca sapa kanjeng Nabi umul kitab ing umul kitab wa ya jama'a uzaqum wa yadkhulu fa bari'a rajul wa ya jama'a mongko kumpulno sapa rapiyun wong sing rukyah wayat fululan nitu sapa rapiyun fabariya mongko wala sapa rajul lanang. Jadi wong sing rukyah nanti ana sing lara apa iki wong sing lara kena dicopot kewan mari rukyah diwacana umul kitab nanti diwacana Al-Fatihah mari ngono terus disebut karo itune disuwuk oleh jenenge. Jadi mari ngono terus waras dadi iso dongane wong sing kena apa dicopot kewan atau dintok kewan diwacana Al-Fatihah. Para wainane riwayat kita di Ibnu Sunni ing dalam kitab Imam Ibnu Sunni an Abdurrahman bin Abi Laila, saya Abdurrahman bin Abi Laila an rajulin saking wong an nabi saking bapake rajul qala ngendika sapa abihi ja teka sapa rajulun wong lanang ila nabi sallallahu alaihi wasallam maring kanjeng Nabi faqala mongko ngendika sapa kanjeng Nabi inna akhi wajah, inna akhi satemene dulur ingsun wajibun iku lara. Faqala mongko takon sapa Rasulullah wa ma wajah akhika, wa ma lan iku wajah akhi utawi lanane dulur sira. Qala mongko jawab sapa rajul bihi lamun ila nalika lamun niku wong kang lali, wong kang gendeng ya. Dadi wong kang sakit gila. Faba'at mongko putus faba'at mongko nekano sira bihi kelawan akika ilaya maring ingsun Rasulullah. Wajah mongko teka sapa Afrika dulure wong lanang mau fajar sama lungguh bena yadayhi dalam ngarepe Rasulullah faqara mongko maca sapa kanjeng Nabi alaihi ngatase Afrika dulure rajul sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Di sini
iki cerita hadise Abi Laila an rajulin an abi. Jadi Abi Laila ini cerita suwijine dina ana wong lanang iku teko nang Rasulullah, mari ngono kondo ya Rasul. Dulurku niki lara stres, lara gendeng. Ning ngarani mungkin lara pintu. Mari Kanjeng Nabi ngutus kowe sampean tekakno mrene. Barang ditekakno terus wong mau dilungguhno nang ngarepe Rasulullah. Barang dilungguhno faqara alaihi nabiyyu. Kanjeng Nabi macakno. Diwacana apa? Fatihatul Kitab. Kanjeng Nabi maca ing Fatihatul Kitab, yaiku Al-Fatihah. Wa arba'a ayatin min awali suratil Baqarah, lan 4 ayat min awali suratil Baqarah, saking awali surat Al-Baqarah. Jadi nomor 1 diwaca surat Al-Fatihah, nomor 2 diwaca wa arba'u ayatin min awali suratil Baqarah. 4 ayat kawitane surat Al-Baqarah, Alif Lam Mim sampai Muflih kuning. Wa ayataini lan ayat min wasatiha lan saking tengahe surat Al-Baqarah. Wa ilahukum ilahu wahid la ilaha illallah rahmanur rahim inna fi khalqis samawati wal ard. Sing kula kae catetane kok iki biasane diwaca ning pas istighosah niku. Niki catetane hadis niki. Hatta faragha sehingga rampung minal ayat sing ayat. Wa ayatul kursi dan ayat kursi wa talata ayati min akhiri suratul Baqarah lan 3 ayat min akhiri suratul Baqarah saking akhire surat Al-Baqarah. Mulai nama amara rasulu bima unzila ilaihi mir rabbihi wal mu'minun sampai bar. Wa ayatu min awali suratul Imran lan saayat min awali suratul Ali Imran saking kawitane surat Ali Imran. Napa begini wa syahidallahu la ilaha illallah ila akhir ayat sampai akhir ayat. Wa ayatu min suratil A'raf lan saayat min suratil A'raf saking surat Al-A'raf. Napa bunine inna rabbakumullahu alladzi khalaqas samawati wal ard. Wa ayatun lan ayat min suratil Mu'minin saking surat Al-Mu'minin, yaitu ayat fata'allahul malikul haq la ilaha illa huwa rabbul arsyil karim. Wa ayatun min suratil Jin lan saayat min suratil Jin saking surat Jin. Napa bunine wa annahu ta'ala jaddu rabbana mattakhadha sahibatan wala walada. Wa asyru ayatun lan 10 ayat min suratis Shaffat saking surat As-Saffat min awwaliha saking kawitane surat As-Saffat. Wa talatan lan 3 ayat min akhiri suratil Hasyr saking surat Al-Hasyr. Napa bunine? Sing law anzalna hadzal qur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khasyatillah wa tilka al-amthalu lin-nasi la'allahum yatafakkarun. Wallahu alladzi la ilaha illa huwa alimul ghaibi wasyahadati war-rahmanur rahim saterusé sampai 3 ayat. Wa qul huwallahu ahad lan maca qul huwallahu ahad wal muawwidhatain lan muawwidhatain. Muawwidhatain qul a'udzu bil falaq qul a'udzu bin nas. Qultu qala ahlul lugha allama tarafa minal junun. Berarti maksudnya menurut ahli bahasa sing dimaksud penyakit junun. Lama niku artine wong sing stres, jadi wong sing lupa ingatan. Orang yang sakit lupa ingatan iku diwacana karo Kanjeng Nabi dengan ayat-ayat ruqyah. Ya sepun kula fotokopi niku panjenengan amalaken. Wis ilang fotokopi ini tasih. Sing bengi digawa. Kita waca malih ya. Jadi iku dilalah biyen hadis niki sahih. Kanjeng Nabi niku ditekakno ana wong teko nek dulure lara. Lara napa? Lara lupa ingatan, lara beto. Sekali apa-apa. Mari ngono dilungguhno nang ngarepe Kanjeng Nabi terus diwacana ayat ruqyah iku. Barang diwacana nek langsung waras.
mungkin kita macane dereng yakin. Nek diyakini tenanan mungkin saged Kanjeng Nabi kan dan Kanjeng Nabi sing maca. Iki riwayate. Rawaina riwayatan kita fi Sunani Abi Dawud. Ing dalam kitab Sunan Abi Dawud. Bi isnadi sahih kelawan sanad kang sahih an Kharijah bin Salti, saya Kharijah bin Salti. An amihi saking pamane Kharijah bin Salti. Wala ngendika sapa Kharijah ataitu teka sapa ingsun Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ing Kanjeng Nabi pasram tu mongko mlebu Islam sapa ingsun. Tumaro jatuh kari-kari balik sapa ingsun. Kamara tu mongko liwat sapa ingsun ala kaumin ing atase kaum indah minggu mungguhe kaum rajulun utawa wong lanang majnunun kang gendeng. Mau takon kang den pasuk bil hadidi kelawan besi. Faqala ahlu mongko ngucap sapa ahlu keluargane Majnun. Inna satamani kita fitna iku nyritakno kita an sahibika saking dulur saudara kita. Ada ing ikilah keadaan. Qad jaa teman-teman teko sapa sira bi khairin kelawan kaapian. Fal inda kawana ta inda kamu bi sira syai'un suci-suci. Utawi kang ngobati sapa sira ing rajul Majnun. Farqa itu mongko ngrupiah sapa ingsun ngobati sapa ingsun ing rajul Majnun bi Fatihatil kitab kelawan maca Fatihatul kitab. Fabari'a mongko waras sapa rajul Majnun. Fa'atu mongko nekakno sapa kaum mi'ana syattin. Fa'atu mongko paring sapa kaum utawa ahlu ya kaum mi'ana syattin ing 100 wedhus. Fa'ataita mongko teka sapa fa'ataitu mongko teka sapa ingsun Nabi sallallahu alaihi wasallam ing Kanjeng Nabi. Fa'bartu mongko ngabarno sapa ingsun ing Kanjeng Nabi. Faqala mongko ngendika sapa Kanjeng Nabi, "An illa hada hal qultu ghaira hada khudha." Kanjeng Nabi ngendika khudha ngalapo sira fal amri mongko yakti perkara ning kedue wong akala kamangan sapa wong biruqyati batilin kelawan pengobatan kang batil. Lakot akal ta teman-teman mangan sapa sira biruqyati haqqin kelawan ruqyah kang bener. Niki hadis sahih sing diriwayatkan Kharijah bin Salti. Riwayatno bilih Kharijah nalikane mlebu Islam. Dadi rong pinter agama ya. Lagi mlebu Islam dilalah mari Islam nang ngarepe Kanjeng Nabi mulih. Barang mulih ketemu penduduk. Lah kok ana wong lanang sing bento dipasung. Mari ono bento iki mau dulure njaluk tulung. Apa sampean iso nambani sampean tulung aku. Jenenge lagi mlebu Islam kan ora akeh pengetahuane. Isane lagi maca alhamdulillahirabbil alamin. Mari ngono wong bento mau diwacana alhamdulillahirabbil alamin disebut dilalah kok waras. Kharijah mau sing lagi mlebu Islam dia 100 wedhus. Kaget. Lho iso langsung saking senenge nang dikai 100 wedhus. Mari ngono Kharijah kondok Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi aku dikai hadiah 100 wedhus gara-gara ana wong sing lara stres niki waras kula wacaken Al-Fatihah. Kanjeng Nabi gak apa-apa wis cukup itu sebagai hadiah pengobatan yang benar. Ternyata Fatihatul Kitab itu ditambahi apa-apa ya. Wong lara ditambahi niki iso waras, wong bento ya iso waras. Dari keyakinan dhewe-dhewe. Rawaina riwayatan kita fi kitab Ibnu Sunni dalam kitab Imam Ibnu Sunni. Bila tiap orang lawan lafaz kang liya. Wa ya utawi lafaz riwayatun akhiri lawan riwayat kang liya ni Abi Dawud maring Abu Dawud. Qala fiha an Kharijah ngendika fiha ing dalam hadis an Kharijah an amihi. Saing Kharijah an amihi saking pamane Kharijah. Qala ngendika akbalna min indin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Riwayat liya diceritakno
madhep sapa kita min indin Nabi sallallahu alaihi wasallam saking ngarepe Kanjeng Nabi. Ma'atayna mongko teko sapa kita ala hayyin minal arabi saking penduduk minal arabi saking bangsa Arab. Faqalu mongko padha takon sapa hayyun minal arab indakum ana ta iku mungguhe sira dawaun utawi obat wa innin dana ma'tuhan fil quyudi wa inna indana mongko satemene mungguhe kita ma'tuhan kelawan wong kang lara lali fil quyudi ing dalem pasuk. Dadi di pasuk kala ini wajah mongko teko sapa hayyu minal arabi bil ma'tuhi kelawan wong kang lara lali fil quyudi kelawan pasungan. Faqara tu mongko maca sapa ingsun alaihi ngandase ma'tuhun Fatihatul kitab ing surat Al-Fatihah salasa ayamin ing telung dina gudwaten ing dalem isuk wa asyiatin dan waktu sore. Ajma'a mongko ngumpul sapa ingsun yuzaki ing itu ingsun suma atfulu mongko kari-kari nyembur sapa ingsun kelawan yuzaki. Maka nama mongko kaya nasyata bebas sapa-sapa maftuhin mong sing lara pintu min iqalin saking talena. Fa'atu mongko paring sapa hayyu minal arab jumlah ing opah. Fakultu mongko jawab sapa ingsun la gak usah. Faqalu mongko ngucap sapa hayyu minal arab sal tawana sira an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ing Kanjeng Nabi. Fasaltu mongko takon sapa ingsun ing Kanjeng Nabi. Faqala mongko ngendika sapa Kanjeng Nabi. Kul maksudnya mangan sira pancen jupo sira. Fal amri man akala biruqyati batinin. Monggo sijine perkara man wong akala mangan sapa man biruqyati batinin kelawan ruqyah kang batil pengobatan kang elek. Laqad akal teman-teman yakti teman-teman mangan sapa sira. Biruqyati hakim biruqyati hakim kelawan pengobatan kang bener. Kultu hadal Amus sunnati ala khati bin Suhar wakila asmuhu Abdullah. Jadi hadis ini ceritakan bahkan orang yang gila itu bisa disembuhkan dengan bacaan Al-Fatihah. Niki diceritakan bahwa pamane Kharijah niku wong sing lara mau diwaca Al-Fatihah suwene 3 dina setiap pagi dan malam, setiap pagi dan sore. Berarti kira-kira bar subuh karo bar maghrib. Tidak 3 dina diwaca ditakdir karo Gusti Allah wong sing ora mau waras. Ngene iki secara tilang. Wis dalam keadaan terpaksa ya dilakoni. Wa rawayana riwayatan kita fi kitab Ibnu Sunni ing dalam kitab Imam Ibnu Sunni an Abdullah bin Mas'ud Sayyidina Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu annahu satamani Abdullah bin Mas'ud qala aiku maca sapa Abdullah bin Mas'ud fi uduni mubtala ing dalem kupinge wong kang lara lali lupa ingatan sing pintu fa apa mongko waras sapa mubtalun wong sing lara stres diwacana karo Abdullah bin Mas'ud mengenai kupinge. Faqala mongko takonlah marang Ibnu Mas'ud sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ma qara'ta fi udunihi ma iku apa qara'ta maca sira fi udunihi ing dalam kupinge mubtala. Wae Abdullah bin Mas'ud sampeyan wacana apa kupinge wong mau dadi waras. Nek bisa metakon. Kala mongko jawab sapa Abdullah bin Mas'ud. Kala tu maca sapa ingsun apa hasibtum annama khalaqnakum abada. Dadak diwacana surat Al-Mu'minun. Iki kula sampeyan tak fotokopi nang besok kabeh. Kula berusaha pokoke jenengan paring amal ora.
Setelah foto kopi buka ilang. Buka ilang ya. Wis kok diwaca dieling-elingan maneh. Hatta faragha sehingga rampung min akhiri surat akhir surat. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ketika sapa Rasulullah, "Lau anna rajulan muqinan." Lamun yen to ana sapa rajul wong lanang muqinan kelawan yakin ora maca sapa rajul biha kelawan ayat ala jabalin atase gunung lazala mongko yen waras sapa wong sing loro. Jadi misale kok diwaca non wae nek maca niku yakin mongko wong sing loro edan bakal waras. Kon beda-beda wong beda. Babu ma yu'awwidu bi sibyan wa ghairihi. Utawi iki bab kang nerangno wacana. Yu'awwidu kang den waca kanggo njaluk perlindungan iki kelawan ma asibyana ing wong cah cilik wa ghairi lan liyane sibyan. Sampeyan duwe cah cilik men gak diganggu setan apa sampeyan wedi cah cilik-cilik nek iso diwaca donga. Ini gitu ngene. Rawayan riwayat kitab Sahih Bukhari. Dalam kitab Sahih Bukhari hadis Sahih Bukhari bisa nomor 1. Rahimahullah an Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma. Saya Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma. Qala ngendika sapa Ibnu Abbas, kana ana sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yu'awidul Hasan wal Husain. Menjadi perlindungan sama Rasulullah Hasan wal Husain ing Hasan wal Husain putune kanjeng Nabi. Oh itu kuma ada perlindungan sempuma ing sira karo Hasan wal Husain di kalimatillah kita mati kelawan kalimat Gusti Allah taala dikang sempurna. Min kulli syaitani sange saben setan wa hammatin lan kewan kang beracun. Wa min kulli ainin lan sange saben mripat lamatin kang sinis wayang lan maca sapa Rasul lan ngendika sapa Rasul inna abakum kana yu'awwidu biha. Saat menika bapak sira kana ana sapa abakum yu'awwidu iku jaluk perlindungan ya kelawan kalimat Ismail Nabi Ismail wa Ishaq lan Nabi Ishaq sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi mulangi nek kepengin njaluk perlindungan kanggo anak-anak cilik iku diulangno Kanjeng Nabi sing Nabi Ibrahim biyen yo macakno donga niki. Napa dongane? Ayo diapalo. Sing di anak-anak cilik putu-putu cilik dewasa kali. Bareng-bareng. Oh itu kuma bikalimatillah tammati min kulli syaitani wa hammati wa min kulli ainin lamat. Saya itu mari. Wa'idukuma bikalimatillah tammati min kulli syaitani wa hammatin wa min kulli ainin lamatin. Ini hitungane masa ngono ya. Iki donga sing dilakukan Kanjeng Nabi ya dilakoni karo Nabi Ibrahim nalikane Nabi Ismail karo Nabi Ishaq lahir. Hubungane dicatat. Ini iso ngene dicatat ya. Dilakoni dewi-dewi. Nanti jalur perlindungan teko setan, perlindungan teko binatang-binatang beracun. Hintok lho. Sing iso ngentok. Nyulo. Kalau cengkeh dan lain-lain. Terus nanti babu ma yaqulu alal khirati wal bathrati wa nahwiha. Babu ma tawi bab kang nerangno wacana yuqalu kan diwaca apa alal khirati ing atase lara udun bisul wal bathrati lan bisul padha lara kulit wa nahwihi malan sepadane lara udun lan kulit. Ana wacana wong sing kena lara kulit iku ana dungane. Iki sing dilakoni Kanjeng Nabi. Fil babi hadis Aisyah ing dalam
babe hadis Sayyidah Aisyah ata quriban kita bima yakulul maridi wa yaqra'u alaihi. Bab sing nerangno wacana sing diwaca marang wong kang lara lan den waca alaihi ngatasé wong kang wong sing lara maca iki iso utawa diwacana iki iso. Ora wae nang riwayat kita kita di Ibnu Sunni ing dalam kitab Imam Ibnu Sunni an ba'di arwahin nabiyyin an ba'di azwajin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam saking sebagiane pira-pira garwane kanjeng Nabi qalat ngendika sapa azwaji ta'ala mlebu alaya ing atase ingsun sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam waqad kharaja lan teman-teman metu fi usbui ing dalam pira-pira driji ingsun apa batratun bisur faqala monggo maca monggo ngendika sapa kanjeng Nabi indah ana tok iku monggo sira apa dari rotun iku wit-witan sing duwe ros-rosan. Jadi kaya mungkin saiki ya biasanya wong tua-tua dikon golek apa? Apa ning ngarani? Apa iki? Bambu kuning, empreng kuning. Dari roh. Saya ngarani empreng kuning. Apa sampean duwe empreng kuning kanjeng Nabi takok, "Fa doa mon derek sawala jenengan ha ing dari roh ala ing atase batra." Wa qala lan maca sawala Nabi, macane napa? Allahumma musawwiral kabiri wa mukabbiras saghiri saghir ma bi. Ngono to mari. Allahumma musawwiral kabiri wa mukabbiral saghiri saghir ma bi. Saya tidak. Allahumma do Gusti musawwira zat kang nyilekno al kabiri ing zat kang gedhi. Ing barang kang gedhi. Mukabbir lan gedhekno as-saghir ing barang kang cilik saghir mugi nyilekno panjenengan ma ing barang di kelawan ingsun. Iki dongane wong sing kudunan dikon golekno apa empreng kuning iki mangko nek cukup bongkotan gedhenan empreng kuning cilik-cilik mari ngono terus ditemplekno nang udune diwacana donga niki dongane napa Allahumma musawwiral kabiri wa mukabbiras saghiri saghir ma bi. Iki kon niki dengan ana loro udun barang. Wis mbok kono waca wae. Sing ben lakoni yo dilakoni. Jarene golek napa empreng kuning. Dumetok. Sampeyan tuku kitab penting kita iki. Ki pengobatan dhewe. Kita buatkan al-maridi wal mauti. Utawi kitab al-adkar ing pengingat al-marido ing kaloro wal mautalan mati wa ma yata'allaqu bihi malan barang ya ta'ala kang gumantung apa ma bihi kelawan al-marido wal mauta. Ibab nerangno eleng-eleng marang loro lan pati. Wong ngene iso ngakeh-ngakehno eleng loro lan mati. Babu utawi bab apa istiqbabul ikhtari wa kesunane ngakeh ngono min dikril mauti saking eling mati. Wong ni iso eling mati munaku ale eling mati malah sedih. Maksudnya nek gak benar. Dadi iso zikir, iso ibadah. Rawaitan riwayatan kita bil asani tisahihati lan pira-pira sanad kang sahih di kitab Tirmidzi dalam kitab Imam At-Tirmidzi wa kitabin Nasa'i dalam kitab Imam An-Nasa'i wa kitab Ibnu Majah dan kitab Imam Ibnu Majah wa ghairi hanandiyane kitab sing kasebut. An Abi Hurairah radhiyallahu an saing Abi Hurairah radhiyallahu an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam saking Rasulullah kala ngendika sapa Rasul akhiru ngakeh-ngakehno sira dzikra hadini ing zikir ing eling hadi maladzati ing putuse kenikmatan. Kanjeng Nabi ngendika para manungsa eling-elengo bahwa suatu saat kamu akan meninggalkan kenikmatan. Manungsa masih ada di kenikmatan kaya apa wae mobil Mercy, mobil iku sampe 8 misalnya
tapi awakmu bakal loro, bakal mati. Sing penting iku masuk ke eling-eling penane tok. Saiki mangan sate enak-enak bakat, suatu saat kita akan merasakan sate tidak enak. Saiki mangan es degan soko grepol, suatu saat es degan dadi pahit. Kudu ngeling ngono. Dadi nalikane mangan enak iku kok cok nemen-nemen eling-eling wong sing gak iso mangan enak. Suatu saat kita akan terputus dari kenikmatan. Babu istiqbabu su'alu ahli maridi wa aqaribi anhu wa jawabul mas'uli dari pentenas. Wallahu a'lam bissawab. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsihi wa midada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsihi wa midada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsihi wa midada kalimatihi. Mungkin sholat ini jam 09.00 mungkin ya. Mungkin betul yang catatan itu terus mungkin istighosah habis sholat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.